bangunnya gini kau di sia-sia. Orang yang gunane. Awak mati kendat bayangku. Bangunnya kaya ngene. Aku kendat arep nabrak truk. Lara nek mati. Nyekor sumur ya nek mati. Ya ora. Iya ora cara. Aku gantung. Nek gantung cepet mati. Paling ora lara. Mari lara pis ngono tok yang mati. Ya bilang urip kaya ngene adalah lara ya. Para di kira-kira lara ora ya. Aku pamit mati, Mbok. Pamit mati, Dik. Pak. Aku tak mati wae, mati kendat. Ora mati-mati. Aku mati apa urip lho ya? Mateni wong. Lah sikilku tak kawani ora mati-mati. Nganti bodo kendak ngene iki ora mati. Allah kendak ngene. Pak, Pak, aku njaluk pamit. Aku tak mati kendak. Arep ditindak opo? Aku pengen mati. Kowe arep kasih marang uripmu kanthi dalan ngendhat nganggo tampar iki. Iya. Jenengmu ki sapa? Aku Legowo. Legowo. Apa to perkara nganti kowe arep mungkasi marang uripmu lho? Aku ora diakoni karo bapak, nek aku anake. Aku diakoni. Nganti kowe disia-sia ora diakoni anak dene wong tuamu. Aku ditundung minggat. Nganti katundung minggat-minggat omahmu. Lah perkarane iki apa? Lah perkarane aku ora diakoni. Rupaku elek. Mergo rupamu ala. Legowo. Mbok menawa kekes atimu jalaran kowe ora kadhaku dene wong atuamu. Kaprosek iki katundung minggat supaya ninggalke omah. Heeh. Nanging apa wis rampung perkara yen to kowe kelakon mati lho. Ya wis aku ora diece wong. Aku ora diakoni anak wis bar kok. Tenane durung rampung. Dimeng kowe ngerti lan padhang pamikirmu. Mati iki tenane kapirang dadi telu. Makane maaf, Mas. Ya pancen kuwi kawruhe. Iki mati apa wae? Siji mati utama. Kang angka 2 mati madya, sing pungkasan angka 3 mati miskin. Ya nek karepe ora. Iki ana wergine, ana karepe. Aku ora mudeng. Siji mati utama. Heeh. Pimono mati ning prajurit sing depani bumi utah rai. Kelakon nyawa pisah kelawan raga. Nanging supane bakal mesem bumuyu nyepurupi gwandane utawa ragane gilang-gilang depani bumi pertiwi. Iki mati utama. Mati ning prajurit sing depani bumi utah rai. Sing angka 2 mati madya. Mati madya ki mati sing pancen mesti dening Gusti Kang Akarya Jagat. Tuladhane yen to Gusti Kang ngersake titahe mati nom yo pantes. Mati tuwa pantes, cilik pantes, gedhe uga pantes. Mergo kabeh wis ginaris kang mboko kuwasa. Wis sing angka 2, sing angka 3 mati nista. Mati nista ngono werdine mati sing ora dikersake dening Gusti Kang Akarya Jagat. Tuladhane kaya sing arep lakoni iki. Lampus dewi, suduk lari salira utawa ngendhat sing koyo lakoni iki. Rumangsamu rampung perkaramu.
Nanging durung lego. Sukmamu bakal kelambrangan pindhane peksi kang mabutan pantuk pantokan. Apa ora malah rekoso? Muger terus ra kesel ya Mas ya. Ora trimo kesel. Heeh. Rekoso, Matur nuwun. Sampean gelem kandharan kalih kula. Wis tinarbu atimu. Nggih, pun kula mboten badhe mahti kendhang. Kaya ngono. Pancen kuwi ora prayoga. Lego, aku mesake kelawanku. Lan meneh aku bisa maca senajan to atimu ora mengerteni. Yen to kuwi tenane yo apik, senajan to parapanmu ala ora gatra menungso. Mula kanggo ngatepke atimu lan kowe rumangsa ora urip dhewean ing alam jagat sekawingan. Ning papan kene kowe bakal angkat pinangka dadi mitra. Alah, sampean kok pengen duwe kanca kalih kula. Lah kene apa aku luput? Napa mboten gila? Tenane aku ora mawas senajan to parapanmu ala. Ning sing tak ati, sing tak pikir mung gegeduan to ati. Sago ora, Kula sagah. Tenane sampean iki sinten? Dimen kowe weruh lan ngerti aku pangeran Adiwarna, putra saka kraton Galukpaku. Jek pangeran Adiwarna. Wah. Supaya kowe seneng atimu lan meneh aja cilik atimu. Nggih. Jalaran apa? Gusti kan nyawang marang kita iki ora saka parokan kang ora. Nanging saka atine. Kanggo ngatepi atimu go. Ning papan kene aku bakal sumpah yen to tenan-tenan kowe tak angkat pinangka dadi mitraku. Sabaya mukti, sabaya pati. Wah.